ninggan sasongko kumenyar ya Gore manggen tanpa siring moroping langit ya mas mas ramah oh oh bilahing oh bilahing lagi kena mas tuh promo sitem kau ikin emas di selat merimbang jagad karono siram todo kau sisaning di sono sono sinamung lamlok mesemas setantip lambaing budo jinan turut utur katilo tulo tulak melap dan baradio minur sitong koma pramis koro karono jitu yang zaman burwo binar dita menglalo tomeng kota kapasan aling gebito tanggun renggeng terambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang rawengkoto sebebyar dumadining wayang purwo purwakan kondo linarik rututik boso dongeng kuno ngomong suroso yen inarasaya karaos mulat sariro hang rasa wani ngrundiri rasa rumangsung rumangsani lir jalma melu kanca jarwe wis renaku cancar itu lho becik wis gumelar jroning pageliran jagat satin amriksani pageliran ringgit purwo Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti kemanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya siram pun kaya jawabati ngerbya dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga brun wonom yang brun daya dadya branang tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing pangeran ibu kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunuh sanggang arko katun semua balak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah semua dari sang hilang basonto tanah untuk katun hijau royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucu yang gunung ini melanggan danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego tanpa tawis dan selain ingga Allah dasi dinurar sang upaya buko dinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco praja lah sinten to wau ing asta wicarane adil praja ing Durwati menang ngucapno dosa maring sang nata dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanata prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sastra sumperna ya sang kesawa ya sang danardana ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mentra-mentra sipating ubathara.
Yayasan Iwang Bathara Suman Angin Jawanta Binayang Bayang Sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Katingal hanggeng kempasibaning para wadyabala, para nayaka, para punggawa. Miwar sangganing para kawula begambir mlebar. Yaya samudra datan po tepi. Hangebai jroning stinggil natura tenegaring Durawati. Miwang baludak ngantos sak jawining alun-alun negaring Durawati. Datan kantun sangganing para anung-anung tunggulin praja ing Dwaraka. Ingkang sampun kemareng ngrepepeh pindha sapa metarangan suku Janggut teken Bodho. Mabukuh Susi Astawa. Menika to warnane kadang nata senopati ning praja ing Dwaraka. Sadurung garba Raden Harya Setyaki. Ya Wresni Wira, ya Tambak Yudha, ya Yuyudana, ya Bima Kunting. Sadra Sekti Kalintang jaya ning perang Betasan. Pilih tanding Bobotin Yudha, tinata mendat Jero Mender, tinumbak Bengkung Sinudha Putung. Mila dadal mokala mendat dadi beteng ketanggulan ing Praja ing Durawati. Lenggahing Raden Harya Setyaki. Manggaraken Sang Nindya mantri muka parsaning Raja. Ada dalem ing Widara Kandhang Arkina Patih Udawa ya Sang Kresnengkara. Wasing kinyo pranoto toto rakitin negari Durawati miwah pranoto sagung poro kawula dasih. Bila dadal mukalamun tansah cinaket dening Sri Bhuminata ing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ing jawian der mlebar sangganing para neka samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada para sebo ing alun-alun hamidat. Gendera rontek umbul-umbul kekinter hangen danu yayahi montoy mongso labu bayi megar pilih jamur barat yang mongso rendeng tumbak yang ngerangap ke jati ngarang mongso ketiga dalam diri katingal didem jinem permanumat daning pasiwakan negaring Durawati pindari natian kegodongan tereng ngobah samirono datar mampak. Kabar sombong suara ning pratunggu menyangrangin miwah pangi ing maranggona karya asri seneng madaning pasiwakan negaring Durawati. Dadak sakoling manti kawis tinggal rawi pun oto agung ing manduro sanoto Prabu Seriban bolo diwo riwanyo lenggah jajar lawan Sang Bhuminata anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan. Dadak kemangunu jiling pangandiko sanoto Prabu Seriban tolo kresno ingking dereng kabah bari melesan. Sembah niring kulon kapur pori sang murbeng rat
Peteng Otyono Miang Pandra Sarwarokmo banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring ati kung kung wimbo kekondom re mi Amen.
maruto maruto mando saparan mangambar kongas bong ini mangsuk ana madin kowe ana sasmintan ingsun jagat wasisane ku Bathara ora mengko to dhisik kakang mati dawa satata nggulira ngadhep ana ngarsane ingsun kakang pati dawa padha rarja sapratanira kakang pati udawa sawetara ngadhep ana ngarsane ingsun madyaning datul ya negara Indrawati kakang pati udawa. Diwaji sesembahan kula pengayom kula wonten madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Indrawati wonten sabda paduka amji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa wonten sabda paduka amji dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabaron ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun kepareng hamba baru nang kedhateng abdi pun patih Udawa kakang pati Udawa ya kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati kakang pati Udawa murid diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karembit kakang pati Udawa nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula diwaji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Indrawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula ing Indrawati dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsaning sun kakang pati Udawa menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Indrawati sembahan kula no namin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing tawang towang koko Prabu sarawa paduka kanjeng koko Prabu ingkang raying Indrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka kanjeng koko Prabu jimat sembahan kula koko Prabu pengayoman kula ing Mandura koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah kula jagat Patih Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Praja Indrawati sarta asung pasegane Kyai Prabu Hustakompa akarya bombong bilawaning penggaling pun kakang ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka thank you.
ngersane Kyai Prabu Indrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawon kasantosaning lair batosipun ingkang raying Indrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca, kaecalna jiga kawan Pekewuh Durgama sangga runggih. Lenggah paduka wonten ing Datul ya Projeng Indrawati Koko Prabu, Kyai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga mreptaning pun Kakang ana ing Projeng Indrawati dina samengko iki. Kyai Prabu Ndawaraka, Koko Prabu. Nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Si Adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Kyai Wresniwira. Lumun dinggo jimat paripik dayana ana ing kasantosan lan mugi kasekecakno anggen cengandika lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwoji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula ing sinuwun ing Mandura ing abdi pun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa iki kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan ing adawu. Yen beranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegal ingsun nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng Amidana dhateng abdi mun kepadian kula mboten badhe selak. Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yogyane Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolumentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom dosa apa ing bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ana ing negara Indrawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Ning kene di entuk sembahe Naratu ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Indrawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Projeng Indrawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Indrawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalaning Kyai Prabu Duryudana. Sawise pun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Kyai Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara, pawarta binandunging Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projeng Indrawati. Kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdo pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Indrawati mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui
yen iya ya iya, nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang. Yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran. Koko Prabu, wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada Maju nggone ngabyantara. Kula semanggaken Koko Prabu. Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yo, Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Prabu Kresna. Hancra ingkang Puswitorum Tasiring Samirana Mrit Sekar Gadung Kongas Gandanyo Maweh raras renaning driya Selak nata ling raosipun ingkang raying Ndorowati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar semebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhanging pawarta ingkang mau semebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna nggih wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menawi sampun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho, bener. Inggih saestu. Lah kok dadi siadhe entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedheng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa. Wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Ndorowati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, ta jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra nalindra akeh para satriya munggahing para nalindra kepada kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati ya kuwi kang aran endang loro temon. Kose, aku jane tak nyuwun priksa karo Yai Kresna. Pasuryane ndang loro temon iki kaya ngopo? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya
ingkang pengen ngayonake marang atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun endang lara temon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dalah jagat Dewa Batara, ya jagat Pangestu Ngora. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Indang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungguhane nggo dina samengko iki putra Nata ing Ngastina, Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan. Kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal tak daupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnakipun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tegesipun budidaya kados pundi sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbujuk lawan Endang Loro Temon dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara. Ngene ngono. Yen to Resmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabune Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabun saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ing kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanding akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi mboten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Si Adi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake atmajane pikantuk Endang Loro Temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun kakang wis nganti lawan Resmana Mandra Kumara. Bapa Durna ingkang wis sago dadi naib. Bakal mulo kramakake Resmana Mandra Kumara kalian seloro ireng utawa si
loro temon yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandrakumara karo Wendang loro temon Kyai Kresna Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tyasraharja Panangkare becik-becik Parandene tan dadi Taryasing kala bendu malah bangkit makin ndotro rupeto kang reribeti oh kakang pati tuwuh wonten timbalan sinuwun metuon jaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit aturna supaya tindak munggah ning Datraya nun ngestaken dawuh kemarang supaya saking pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati utawa Trapsilaniro Om
ngajo makan astari rokale astani rokale pisan yang nganti komakawe opronto yen nganti ko magawe pranta jagat wasisane Ubatara wayap turu jagat Koko Prabu ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagi jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane teng srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna. Oh, kula wonten maring adawa. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing ngatasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthir harja sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang kalimantabe. Tinebekna ing iladuni dumawaing tawang towang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Wonten ngarsa paduka wa Siwa Kresna Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara iya nggih tak tampa pengestuning Mandrawati tampan ana kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun Anak ratu kok mucel-mucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga. Endang lara temon kulon praga temon menika rak kulon praga kuwi atmajaku atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi ndang loro temon wah piye
Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup po. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana, matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong ngene katok. Rung tau ketemu ya apa kok tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana? Wonten dawuh wa. Kaya aja jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna sampun lahir batin lahir batos wo ngene ngono kowe tak kandhani yo sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati nggih ning Endang Loro Temon dhewe disronta sawetara mengko anakku tak tandingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon
Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho, Wo. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa Endang Loro Temon kula tibak kenten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula bareng kula grayai kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mleh jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi terus mana oh, aku kira tau piye-piye alah sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima bakule lemu sikile gedene ra jamak-jamak ya wis ben wis rasa tok gagas mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula menawi wa prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal iku ora petruk semawur kula bagong dumrojok tanpa harapan kanya cingap kang sampeyan mulat thank you.
Namo Bathara. Wayah Bathara jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun lesmana mandra kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing langung merayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sakraptaniro ana kawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Ina panoing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rejo sakpraptanira. Tansah pinayungan ing kawidadan niring sami kula sowanipun ing abdipun panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Barang kula ngaturaken sembah, sumangga memang abekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Hei, ponakan Petruk. Padha rejo sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula konjo sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponakan Bagong padha rejo sapraptamu. Neneng sambi kala tansah pinayungan ing kawidadan. Bekti kula konjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Yeah. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dheke keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Uh-uh. Panakan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha rejo sak praptamu. Lho, penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula konjuk menemban. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Ya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Ha iki anu apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa, Petruk? Sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apunten ambo pilemon telepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinulun Prabu. Kresna ing Ndrawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun.
Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho, dipun utus diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa pono kawan? Mugian dados neng kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki Bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten Bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme Bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku Bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok Bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, Bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku Bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki. Persoane anake bapak, pikiran sampean mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampean nek ning ya cetha pirsa, Ding. Sampean nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Sampeyan Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amargane aus males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampuh kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe saya ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku do penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi mudharo. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Serep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Serep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene? Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak.
Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapane ku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sawan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darpi anak angkat. Gonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis, cekak-cekak tru. Gak dilamar ketok iki ya kaya dayang ngene iki. Gawa Lesmana barang ketok ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagok gelan atine. Kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana mundur kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye, Gong? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna sinuwun Mandura Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh, Tru. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sakarep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao balya marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandrakumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adiku lho nyawane adiku lho Bambang Senet nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar
nek kepengin rabi karo Endang loro temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndorowati, nek nglamar Endang loro temon, nek Sinuwun Ndorowati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar, Gum. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya, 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan, niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Batara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anak ayar dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Ndorowati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ana. Ngono iki kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arepa Semar ki mong kere, arepa Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing Sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndorowati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa ngelakon Ndorowati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dawuh karo loro temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndorowati? Rawe, rawe antas marang-marang bakal gak putung legane atiku. Manusia maring jajaran skor kaning bauna iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajat gede balmi itu lukur wong elek nyolok meripanmu Bagong Ndorowili ucapnya kayak kurukun segrojokan nyerwetek kayak bete sepun bapak tegaran. Eh, Bagong diar we. Apa mu mungkin ada omongannya orang tau ditoto ya indu-induannya kaya ngono gue. Hei Thank you.
Kowe ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Radene wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tenan ora dadi? Sareh, sareh. Udah rasanya bagi simbal barang apa kowe? Lho, jopo wis gayeng kok. Ayo, sing arep linggo, sing buri mulai. Lho. Arep linggo, sing buri mulai orang. Orang Dorowati ini luar biasa. Sinuwun Kresna ini muni lagi lenggah sini waka masyarakat yang padarawa uka buah uncup-uncupan orang muat lho. Ayo. Eh, Bagong, kita jarum bukan? Oh iya, ini lali. Kita jarum bukan, malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun, karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sang dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Nesmana Pandra Kumara. Tekane Nurgoro Ndorowati dhisik bolo dewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang loro teman bakal digarwa dening Semana Mandra Kumara. Yo lho, mule yo Gong yo. Ayo mule aku wis tratapan iki. Gong gagah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku. Sinuwun Mandura iki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Koe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Wah, kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Ngendi papan loneter kate dayan? Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diang. Nanti pamane wong nek trekati dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi pamane wong nek trekati dayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane wong trekati. Ayo, dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyo Endang Loro Temon, wah mati dereng aku bola cahe tanan bakal ayo metu sapa wah menung sorak tanan wong edan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki?
Iki tenan ra ono kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara. Ayo. Petro wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, acet ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nekon perang, es kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Rarotemon. Aku brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Rarotemon arta kukup. Kowe anak ratu ning kodlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe resmu. Ana kanan kaya ngene kok Sengjaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Ana wong ditotong iki gampang kowe. Mboten Aden. Wani yo. Mboten. Udaya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Duduk. Duduk kok muni dadu ta? Kene ngarep kene. Is. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong. Komoraidan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamar ke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe
kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbalan nomor ini lho, ngislaken dawuh. Nah ngono, tegese adil ora ngono. Ngambar arum sang kusuma, sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Loro temen, ngunten paring adawa menapa Rama Prabu? Ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akeing para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya iki semana mandra kumara. Bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senet. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandhu ning Projing Ndorowati. Rama Prabu piye? Mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon. Kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana
Pondene panabu ing gamelan loka nanta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nanta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok soso pusindhe parijoto kencana kayu keplu klepu orang guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok soso pupuk pupus cindhe parijoto kencana engko gak sinom udu sinom parijoto orang nganggo sinom parijoto kencana sing nabuh gamelan luka nanta kudu ratu sewu negara wis net rasida rabi net wis yo golek sinden sing tuwa-tuwa nang bae net nggo gajul-gajulan mangane golek anak ratu ora kelakon lemranet wis engko tak tepungke prastiwi wo asik tenan ya nek arep mati nom ya peken kowe glundung-glundung ke beres wis mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek gajah golek kethek golek gamelan bapak iki kayane sepira to nek Bagongan aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndalara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki wonten timbalan Udawa wonten timbalan jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal
dadi dharta ing tumanduk ana ing Praja Indrawati. Hei, kasinggan mekaten. Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi Bandayuda, aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula. Dri, nisraken dawuh. Babar wisan budhala kang padha sebab ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupu. Pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati itu Purna Gadiring Pananggilan saluta suku tur kedaton jeluk saking dampar kene rawi rapi gambaran gading kadiraken sanggeyaning Prumban Jedi manggung petanggung Joko Palororing sami ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lampun kanthi non saking Mandrawa lamun katinan saking mandra kaya tansah jejengkaran tindak Sri Naranata wau parik purna sang nata alasane kondur kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang, mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang loro temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina truk sebabe panyuwunane berat.
berat piye. Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono radong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Nang aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Golekke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jelek trembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe golek Sinuwun Mandura nesu. Sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Eh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyile 2000 to. Asing wingi nyile 2000 urung balekke kok. Sisan iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ranggana makawya gelarira wang wang ong Petruk Kanthong Golong Ndara Kartamarma ya ana ing ngarepe pepundhen ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degere iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Tekse kowe wani karo Kartamarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma. Nek pancen Sinuwun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago timbangane Petruk Bali, adhi kula Bambang Seturasida dawuh karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nek bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora beroban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu gene merganing pati Petruk mang maju rasane dadak kok kan gunem tanpa guna
sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki ngaten mawon. Dene bahane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dadi persiabang. Kaya wani mecah wesi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu, kendara dene katane sotomo. Kula ladeni, Ndara. Thank you.
pintu gila-gila lah jawa-jawa kulawa bubal mawut tunai coki lukup jalan tu jalan buat bucuk doro durmo ganti dajal kepala nyontoh ojo gila-gila pacamu gebelo silahmu pintu nengkini ketemu kalau Cinopati dan Cinopati pendekal seko negolo kestino ya kuwi halio dulmo ganti rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kuwi kuwi pengelan pati durake cangkem-cangkem sama mereka. Oh, ngelablak kowe. Nyo. Lho. Maklut su? Maksud lu. Maksud lu. Saman mriki ajeng ngelablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gede sambat. Meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng telan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Kowe ngece kala aku bacok modal. Iya. Loh. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celurut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal ojo iki lek loro kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya penjang lah ku nyilih ngene cah klitih iki ya mate we wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweamu wah cerewet cucuk botol ya kok ijo anggul lah apa-apa ora apa-apa cananane pokoke ditoke tumbak tumbaknya mati eh modal modal edian lah apa-apa ora apa-apa Petruk ngopo aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tumpa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso Maneso aku lah bakal wegah dibales dulmo ganti nang ati kala kalu pono kawan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang ning ati kala kalu pono kawan wo asal derajat baru dar kinar tak dua thank you.
anyar. Nek ora tak buang skenario ne kaya ngono. Eh, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula, Mang. Mungsu Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mang. Kula sampun boten saged nglawan. Pejah kula, Mang. Gawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumethok. Aga mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsu Petruk kok kalah iki. Bola cok ngembe kalau Petruk. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petruk mbok jajal kan iki cengkunine maju mungsu kalau Petruk ora mung maido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arene ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil ciloko ngono. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak, muatak. Citraksi. Ki man. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Mumung suwe. Petruk Matenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Mas. Ku krungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten Petruk sesampean ngomong Petruk Patenono. Kula niliki cakro. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Mama supaya aja sepi, Mas. Aduh, ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Thank you.
damal ya riul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung lampahing puno para soto Kurawa ajrih kan Petruk kantong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kantong bolong. Lah ora apa. Gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Oke, Petruk kantong bolong. Orang minggat sekolah koro, dua orang wajah cetakun tusuk, gelandang negoro, tapi omohan. Gong, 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 hei! Cahe wudon di pelatat. Iki wudon tau? Wudon. Wudon tau neng dodo. Yang main nanti kulit dewe-dewe. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok manus paling jajanan sekretane bawane iblis lanat Petro kantong bolong ora minggat gretel nenggolo dulang tak Baladewa Melayu aku ya Melayu sing arep musuh Baladewa mau sapa sapae lho ra antil tenan cah iki sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa sapa lho cangkeme sapa tujuane sik to sing ngomong ra kowe to lho masa mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati. Mati nganggur dices ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang kowe ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotam panono. Blus. Aku kok ya dadak aleman toh ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh ora ya ismen lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Mir semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku iki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motosmu niki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng.
Ledeng dong. Mundura mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Amang-amang nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Entar? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Wih, ngilwa leh, ngilwa. Gue nganu ra, gue pengilang ra. Gowo, cilik, ongotan kaya. Gue masih tok kek, tok talek ke ngon sepatu ta. Ada. Gue sangu ongotan cilik ke tok talek ke ngon sepatu terus tonggung ngijen katok ke kanca-kancamu ada. Ura trik mbijen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katok ke bojomu kok. Wih! Yuk sikut mudar wira. Ngapa ya? Loh, lu dilakukan rupamu. Loh, hi. Hi. Wae jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Eh. Jagan dhewe wae. Ya jagan bae tunggal. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mang dadi batur sedelohe kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandung mulen. Wonten dawuh. Sapa sing gedhang sing ora Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Hae wajan iki gliyane iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Ngono aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Dora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi yo. Oke. Petro kanung wonten dawuh sinuwun. Mundura madak cecekki raimu. Oh nggih ngestaken jan. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Are modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa, Tru? Mbah, radong aku, kiai kunci Inggris ngono wae rampung.
panas maning jajanan cukup naring bawana ya Prabu Baladewa tak enteni nang kene legane ngaduwe. Lha iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora katonan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengkemmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti Ambeyen. Prabu Ambeyen. Setan ratatanan. Wah, kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe iso dadi Baladewa? Oke, sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas maring jajalan. Wani ngembari mana mangos senoto mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggolo modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunyelen nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu kowe. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusmane jajalanan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo teke dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa ngleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wis kula dherekaken loro. Kok Prabu Ladri Kendel? Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawan gawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah. Candala Candra Satra Pangadas Mulyo Lanjogus. Apa? Apa member?
Baladewa kok muni omongane cakil iki piye? Ah cakil cekel. Kok kok Prabu kula aturi lerem. Iya, iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal ngremake menggali pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu Lerem. Iya, iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai. Iyai. Wonten dawuh madhep rene ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Menjenengan menika ya kurang gawean, ladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki? Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawetamu, Jan. Ndering sambi kula, oh Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh, iya. Wah, setan alas aku ngatasi lho kemandroro Baladewa kembang karo bako. Loro atiku, kok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sebab wonten atur saking kang putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nite duwi panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhi parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkingipun Loro Temon kok Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon sinawi. Oh, gajah bisa tata jalma wanara kusika seta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas dewa kusawa pusti ndhe parijata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dawuh Pirsmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Yo, Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dawuh karo Endang Loro Temon. Kakang Prabu sembah kula ingkang miring jengkar waduka Kanjeng Kakang Prabu. Yo, Kresna. Yeah.
pateng kok nyambluk-nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Ya terus napa piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba apa panggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusikaseta. Wo, Wanara Tusiyaseta. Kusikaseta, oh Kusika. Gamelan Lokananta, Gamelan Lokananta, kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debuk Suwasa Pusdi Parijanta Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara, mekaten menika kedah dipun aturaken Kaka Prabu Baladewa Bagong. Weh. Kok nganggo Bagong? Apa anggem aku ora ngerti kok. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane Kaka Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene to. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP to. Wo sinuwun Durawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Wo lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengdono lho wongmu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Mun nak dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesining nata ing Ndrawati. Mestakaning nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking kene ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud kene ora bagong. Iso dadi Baladewa. Wah, niku aja kok dadi dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah iso omong-omong e. Anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeneng mlene niku nek nganu paring dawuh ora roba Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu.
Gamelan Lukananta, Gamelan Lukananta, kayu keplu. Klebu. Ayo klebu Dewan Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis, pupus. Oh, pupus. Pupus Cimlek. Jinde. Pari Jodoh Kencana. Heeh. Wis ming kuwi sing nabuh. Sing nabuh warga laras. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara, 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omong karo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek bakon ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulih. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nyuwun pamit. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Lha niku ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ping arep rabe kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pernah tenang lan nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus iki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen ming tak ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pernah tenang lan nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus lagi. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijape sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onto. Ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono kuwi edal. Nyuwun mawon nggih sing ateh iki aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ngong kang mitrane ngasto aneng asto oh Setyaki wonten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal suwana ning Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngemongake nadyan utawa mengko ingkang sowan
manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku ndang loro temon. Ora buasi nggih mboten. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala sayyidil mursalin.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sobihi ajamain. Poro pinisepu, poro sesepu, poro kakung putri kang winantu ing pakurmatan, utaminipun Ki Dalang Sinonugroho, poro pangrawit Wirasworo menopotini Swarawati ingkang winantu ing pakurmatan. Kanugrahan sing ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kapatedakno dumateng panjenengan dalesan kula. Kanugrahan ingkang boten saged kapetang kerto ajinipun kula wau monggo sesarengan kita syukuri kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Lumantar wasan hamdalah sesarengan mugi nikmat ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan dalasan kula langkung-langkung dumateng Bapak Arianto sekalian ibu dalasan keluarga mugi dipun tambahi dening Allah Subhanahu wa taala satemah kasembadan sedya kula panjenengan tanpun sedyanipun Bapak Arianto sekeluarga saya menika sedya ingkang wonten ing alam donya menapa dene sedya ing akhirat benjang lepat nyuwun pangapunten dene kula nerak sebuah sita awit kadawan dening kadang kula nenggih rayi Mas Arianto sekalian ibu ingkang supados matur ngaturaken wigatos sing sedya kanthi menika keparno kula sumelo atur murwakane atur Bapak Arianto sekalian ibu Muryanti ngaturaken pambagi raja wilujeng dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para rawuh kakung sumenang putri, langkung-langkung dumateng Bapak Ki Dalang Sinonugroho kang tebih saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Sepindah malih Bapak Arianto ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan ngantos paripurnaning pahargyan. Para pinisepuh, para sesepuh, para kakung putri ingkang winantu ing suka basuki. Pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwaos rikala dinten Kamis wage surya kaping 18 wulan Juli warsa 2019. Bapak Arianto sekalian ibu sampun kasembat dan ngeselamakan putronik pun ingkang asesilih pun Imam Mahdi pikantuk dungo pangestu saking poro pinisepuh poro sesepuh poro wasduyo ris kalampahan kanthi wilujeng kalis ing sambi kolo wadine wonten ing dalu puniko Bapak Arianto ngawontenaken adicara walimatul khitan bawai anggenipun ngeselamaken putranipun Nak Mas Imam Mahdi kula wau kanthi menika lumantar adicara walimatul khitan menika Bapak Arianto sekalian ibu nyuwun tambahing donga pangestu mugi putranipun ingkang asesilih pun Imam Mahdi dados lare ingkang soleh jumbuh kalih kekugdenganipun tiyang sepuh satemah migunani dumateng nusa bangsa agama langkung-langkung dumateng sanak sederek tangga tepalih utaminipun keluarga para pinisepuh kakung sumenang putri ingkang kula tresnani ingkang kula bekteni
Bapak Aryanto Klenggono sinaosta adicara ing dalu menika sampun karantam tebih saderengipun ewas monten tasih kathah kekirangan ingkang boten satraju kalih penggalih panjenengan kanthi menika Bapak Aryanto nyuwun gunging samudra pangaksami. Semanten ugi Bapak Aryanto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para sedaya ingkang sampun paring sabiyantu ing awujud bau suku eguh pratikel menapa dene tandha tresna. Bapak Aryanto nglenggono bilih sedaya kula tangeh saged bales kesainan saking para rawuh sedaya kanthi menika. Bapak Aryanto sekalian namung nyenyuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi amal kesainan panjenengan dipun paringi balasan ingkang tikel matikel saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi para among rawuh menapa dene para kaneman anggenipun paring unjukan menapa dene papan ingkang kirang prayogi kirang gupuh kirang aruh kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Para wuh kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan dalu menika Bapak Aryanto sekalian ngrawuhaken dalang kundang saking Ngayogyakarta Adiningrat neninggih Bapak Seno Nugroho. Wadine dalu menika badhe mendhet lampahan Semar mbangun pura Kencana. Para pinisepuh saderengipun adicara kalajengaken dumateng Bapak Suparman menapa dene Bapak Aryanto keparenga jumeneng nyaosaken gunungan wayang dumateng Ki Dalang Seno Nugroho. Kanthi menika wekdal kula aturaken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duit matur.
Titik suara.